Iki suwe rong tahun setengah ora ana hiburan mergo negara isi ana pandemi. Nah, kaya kuwi nak. Nah, waktu saiki corona kuwi wis ilang saka Indonesia. Iki kaya kuwi baik. Amin. Ning bisane apa kok pemerintah kuwi melas karo rakyate sebabe vaksinasi durung mencapai 80% ing Kabupaten Batang utawa ing Pekalongan iki kaya ngono nak. Nah, tapi sinden-sinden pun do vaksin sedoyo niki lho Pak Dinggi. Lah iya. Nah, sing jeneng vaksin kuwi ora menanggulangi penyakit corona tok kuwi ora. Kuwi yen kuwi divaksin, kuwi salawase sehat iki yo kuwi nok. Amarga pemerintah iki karo kuwi iki mesakake rakyate ben padha sehat divaksin ngono. Yen divaksin bakal sehat salawase mergo duwe daya tahan tubuh. Nah, angel anggone klebon penyakit iki kaya ngono. Pemerintah iki mikir kowe iki temenanan pi. Ngerti kowe? Nggih. Ayo. Terus jare Kristin jenenge sapa, Beng? Cahayu. Monggo, Bu. Namene sinten, Nok? Jenenge pangke kula Tutur, Pak. Tutur, daleme ngendi, Tur? Saking mriku Wana Tunggal. Wana Tunggal. Yo, dihibur sedulur sejero. Nggih. Jejere Tutur sapa kuwi jejere? Nggih, dalam Leha Aprilia saking Pekalongan, Pak Dhe. Pekalongane ngendi, Beng? Seragi. Seragine? Sumup. Oh, Sumup lor, seduluri Bambang. Nggih. Terus jejere? Njeng kula Rohmiyati. Rohmiyati. Daleme ngendi, Roh? Saking Batang. Oh, saking Batang. Yo, dihibur sedulur yo ing sejero kene iki kaya kuwi ya. Nggih. Heeh. Wis entek. Tasik. Hah? Tasik setunggal. Ah wis entek ora ana. Nek iki wis mung sindene mung kuwi tok ora ana tunggale iki kaya kuwi ngono. Heh. Monggo, Bu. Lah, sing endi sindene sing endi? Heh. Sing endi? Heh. Oh, dadi kowe iki sinden. Lah ngerti ku stremos. Astagfirullahaladzim, ya Allah ngeletiku tumpukan tas jadi kowe iki sinden Nur. Waduh, waduh. Oh, jadi kowe iki sinden. Kula sane sinden, Mas Lupit. Nah, siapa kowe? Kula Amanda Nela Ciblek. Waduh, Amanda Nela. Lah kan niki sing nomor loro Andini apa? Andin. Andin Karisma. Kula Amanda Karisma Ciblek. Nggih. Oh, kene Black, kene Black lungguh kene Black. Nun. Kene ngene lungguh. Oh, nggih. Siap. Wis kene kene. Kene madhep rono. Oh, kula mriki madhep mriku. Lah terus kenapa? Yuk lungguh, lungguh. Oh. Kae dingliki gawa mrene. Lah kula kepenake nang pinggir kula milih pinggir napa? Nek kejengkang tiba nang kon blokan. Boten, jane boten. Angger nang pinggir kan dadi anggeran panganan teka kula nomor 1. Oh. Oh ya kuwi. Nggih. Iki kok nyong semedo ora kepenak kok beda kaya wong Pekalongan kuwi wong endi ya kene kowe? Kula? Heeh. Banyumas. Oh, Banyumas. Banyumas ngendi, Nok? Kula Banyumas Sumpyuh. Oh, Sumpyuh. Nggih, Kabupaten Banyumas, Kecamatan Sumpyuh. Sumpyuh. RT 3 RW 1, Desa Selanegara. Grumbul Kedunggandu, utang urung lunas. Bokar disarutangen. Lah iki ya padha karo wong Jepang. Nek wong saka Banyumas ngomong o kuwi a. Nggih. Nek kene kuwi ngopo, nggone kuwi apa, Blek? Ngapa? Nek kene nono, nggone kuwi nana. Nana. Nggih. Oh, kaya kuwi. Dadi beda. Beda. Nek jenengan niku Sarawak-Sarawak, Sarwa O, nek kula Sarawak A. A. Angger kene jenengan sego. Kene kula sega. Sega. Kene kula jendela, kene jenengan jendelo. Jendelo. Lah nek kene kuwi kontal, nggone kuwi apa? Mriki napa? Nek cara kene kuwi ngomong Pekalongan. Oh. Nek nggone kowe kuwi kontal, kuwi nek cara Pekalongan nganggo o terus apa? Angger ngene kula kontal. Ngene. Mbokan do main nang Basino. Ora iki temenan iki. Angger ngene. Latihan basa Pekalongan. Oh nggih. Nek nggone kowe iki kontal, nek ngene apa? Angger mriki mencolot.
Ya beda, ngergonyong melu kontal. Takkan deh ini, benih ini punya merene. Aduh temen, oke kepripun. Nek gune kue kontal. Oke. Kue gina gune OKB. Kenapa? Kontrol. Nyong orang ngerti. Orang ngerti. Boten, anu si cilik. Urung-urung kenapa gini? Caranya anu gini, urung anu usia dengan umurnya. Ya. Ya. Apa mbok ora uman? Gini ku beda-beda Mas Lupit, Mas Rendang. Ah, didongakake Mbak Sino. Alhamdulillah Mbak Sino. Kali Bu, Mbak Sinten nggih putrine nembe. Mbak Sino kae ben ana tulisane nggih. Oh, nggih nun sewu. Jan lembut temen nggih. Mbak Sino kali anu Mbak Tumina. Niku sing tembe jedhotaken putrane. Jebrotaken kuwi apa kuwi? Jodhokaken. Jodhokaken. Nggih, jodhokaken putrane. Niku Mbak Sekarsari kali Mas Jaini. Mugi-mugi mempelai berdua menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah luhuma. Amin. Amin. Mugi-mugi diparingi sehat. Mm-mm. Poke napa nggih diparingi cepet bati. Iya. Bati niku nggih nun sewune punya anak lagi. Nggih mugi-mugi cepet kagungan putra, putra-putrinipun dados putra ingkang soleha dan soleh. Nggih. Alhamdulillah niki jenengan iki no Mas Lupit. Iya, priye. Wah, sing meriksani jan. Pokoke lautan manusia temenan. Iku kabeh wong padha sehat. Alhamdulillah, nggih. Wis padha vaksin kabeh. Wong sami vaksin. Arep ora jaga jarak. Jenengane wong genanu nonton wayang nggih. Arep kon jaga jarak ya no angel. Jabane anggere penayagan iki bisa jaga jarak. Ini nganggur penonton kok jaga jarak nganggur, tapi kula percaya kali si jeruk mriki. Piyayine sami vaksin sedaya nggih, Bu. Nggih, ampun vaksin. Lah tetep cuci tangan, mboten nganggo masker nggih, mboten apa-apa sing penting cuci tangan. Mm-mm. Syukur nggih napa nggih protokol kesehatan tetep dipakai. Nggih. Niku anjuran dari pemerintah. Mm-mm. Napa mawon nangger anjuran pemerintah dilaksanakan pasti tetep sehat nggih, anu Mas Lupit. Nggih alhamdulillah niki pun saged wayangan mandi. Amin. Amin. Lah iki ngene Mbak Siblek. Nggih kepripun? Sak durunge seneng-seneng aku karo kowe kudu ndonga. Nggih. Ning dongane kowe karo dongane kiai iki beda. Bedane pripun? Bedane nek dongane seniman iki nganggo tembang. Oh. Nah, ngono. Nggih, nggih. Ya, jajal didongake nganggo dandang gula rukun Islam. Nggih, monggo, Pak. Monggo Mbak Supri. Ibu-ibu sindene njenengan nggih ayu-ayu kabeh. Mo sinden kok. Nggih wadon kabeh perawan kabeh semene. Semene perawan kabeh kayak perawan tahun 45. Titikane priye titikane perawan? Nun. Titikane kepriye? Uli anu jagong, timbune ciut. Oh. Lah nek rondo? Randa nggih beda mandang megar. Tapi kula niku seneng kali niku sindene jenengan niku sing siji teng meniki. Sing ndi? Sing nomor 045 nomor 6 nomor 5 nggih. Nang apa? 045. Seger. Iya. Nggih seger bong. Gede banget. Tapi anggar penyanyi keke sing jenengane sabar nggih. Sabar ya subur nggih. Wajar pokoke. Mulane kowe sabar men subur iki kaya kuwi. Kula nggih, kula kurang subur nggih. Ning wong kaya kuwi iki awet urip iki kaya kuwi blek. Kepripun? Awet urip mergo kabeh ngirit. Ngirit. Heeh, ambegane ya ngirit mergo cungure bolongane ciut-ciut. Bolongane ciut. Heeh, metune empis-empis. Wis. Lah nek sing cungure gedhe-gedhe kuwi gelis mati. Bolongane wos-wos numpuk. Ambegane boros nggih. Nggih alhamdulillah kula diparingi kesehatan nggih panjang umur. Sing penting sehat. Amin. Monggo. Ya, monggo Mbak Supri. Mbak Supri.
Andini. Lah nggih mriku wau Andini Karisma Suprihatin. Oh, Anggrawan beda maning jenenge. Anggrawan apa? Taryem. Kok jenengan pirsa to? Lho iki kok nggunakane beda maning dadi bintang tamu. Jere jenengane sapa maning ke wingi? Nela Karisem. Siki beda maning akeh jeneng temen. Beda tempat beda nama. Oh iya. Monggo Mbak Supri. Nggih. Sakniki Bu Ciplek. Baca. Sindana Ayu pinter ning mandan lengup. Lengup ki nang kene iki. Lengup niku Ayu nggih. Nek nang kene iki geblek. Lengup niku Ayu. Oh Ayu nggih. Berarti anger wadon Ayu. Ayu niku lengup. Anger lanang bagus niku lengup. Lah niku dalange bagus. Dalange lengup. Berarti ya lengup nggih. Kowe ta mangan kolok sandal, Blek? Mpun. Sing jaring kan jenengan. Monggo Mbak Supri. Rukun Islam kang lima puniki. Ya. Gunging parun yo, Beng.
dilanggamake, disolawatake nganggo langgam. Ya. Buka celuk. Wos wancine tansati elengke. Wos wancine padha nindakake ajeng wos kumandhang wayahe sampeyan. Tetapi wajib dawuhe pangeran salat wise padha selawatan saiki ayo padha nglipur sawetara dening sedulur-sedulur ing sejeruk sak kiwa tengene. Nah, iki mau ciblek dengu karo sindir sing paling gedhe. Blek-blek. Nun. Saiki kowe ngadega karo Mbak Sri. Kali Mbak Sri. Tung. Kula ngadeg kali mangga Mbak Sri. Thank you.
jejer karo ciblek. Kula kan jejeran kali Ibu Sri. Iya, iya. Jan patuh banget, pas banget. Kaya apa, Blek? Aya anu tengu tempel wit asem. Kula tengune niki wit asem. Pripun Bu Sri? Alhamdulillah sehat. Pangestu niki. Eh, Blek, Blek. Nonon. Iki wayang sing kene kon jebut sing nang arep men weruh jari Blek. Oh niki dijebut. Sing nang sing jebut iki lagi. Oh nggih, anu sing kene jebut bulan apa? Orang aku bocah-bocah. Oh nggih. Ah, kowe ndongeng karo Sri. Oh nggih. Berarti madhep mereka. Heeh, pokoke madhepe mubeng niku. Oh, mubeng asli iki nggih kaya kitiran nggih. Heeh. Ya tekan rampung modar. Lah mubeng. Nggih. Niki anu carane men gena Mbak Bu Sri nikasih teng wingking. Oh nggih. Keluarga dari Mbah Sino niku mboten ngerti apa? Mboten mersani. Mboten keton. Awak kedawet. Tapi nek kula ya keton wong kula lemu, lek jenengan mesti mboten tek, mboten keton. Oh, berarti kula kon semandel kana. Semandel kana ya tiba ya dari ngik-ngik. Napa tak gendong napa pripun? Lah. Kula digendong jenengan. Lah nggih. Lah jare kaya teng utamepen. Lah kok darani si buta dari gua hantu. Nyong ketake. Lah nek kowe ketake ngen terus kunyuke sapa? Lah ketek nggih kunyuk, Mbok. Ora, kunyuk kuwi Mbak Simake, kunyuk kuwi. Oh, Simake. Heeh, ah, ah, kunyuk kuwi. Lah niku sing nganggo. Lah kowe kuwi ketake, lah kunyuke kae lho, Mbok. Kunyuk Simake. Oh, Simake. Mboten apa-apa. Arep ketek sing penting urip, sing penting wadon ana bolongane. Sing sing ngomong kan sing bayari. Oh, nak jantot cilik, wong wadon ki rasa blek. Nggih. Kok bisane? Rasane kuwi nggawa gunung loro kuat. Oh. Kuwi wong wadon. Oh, wong wadon. Lah nek wong lanang lemu kaya ngopo? Kuwi ora rasa. Dene kok mboten rasa. Ora rasa. Nek wong wadon nggawa gunung loro kuat, wong lanang nggawa nduk loro njaluk bantu karo manuk kuwi kaya kuwi ngene kuwi. Gawa cara ngene kula gawa kelapa. Gawa kelapa loro pi direwangi manuk nggih. Oh. Nggih. Nah, iki anggar wong wadon kan iki rosa. Heeh. Gununge loro be. Kuat manungdi digawa mari dindi digawa kaya kuwe. Anggar kula sih mung ngena anu suro mbupek ya ora pati ya. Iki gareng ora teko blek. Oh? Garenge ora teko jare. Oh, Mas gareng mboten tuku. Ampun nang apa pemberian apa priye kok. Nggih mboten, mboten sakit. Paling nggih anu napa sekumpulan RT napa. Oh. Rapat. Sekrapat terus niku mboten sakit nggih. Nah, paringi sehat. Kebeneran ana ciblek. Nggih. Aku njaluk lagu cara nggon ciblek Banyumasan. Banyumasan. Ya. Kula? Ora. Sri sing bawa. Oh, Mbak Sri sing bawa. Lah mengko kowe kowe sing joget. Oh, nggih. Bawa ke mana? Bawane Raden Harya Werkudara. Oh, nggih. Ayo Pangkur Banyumasan. Pangkur Banyumasan. Kula percaya niki suarane Bu Sri. Us pokoke maene ora patut. Jumbuh kalih tiange. Nggih, jumbuh gede. Kuwi rondo ki, Blek. Oh? Rondo. Ora ndak? Mboten. Oh, monggo sedulur. Dening malah ditawa kena. Maksude anu randa anyar napa? Mboten. Ya kuwi Mbak Ciblek gelemi lunyong, kuwi ora njaluk bayaran, Sri. Nggih. Kuwi Ciblek. Nggih Pak Didin, kula purun nderek jenengan kula mboten nyuwun bayaran. Angger kula teko diambung mawon kula pun bungah. Mbok. Lah diambungi napa Pak niku? Sing penasaran niku. Jalukane Ciblek. Diambung. Diambung napa ne maksud? Diambung intut. Jane diambung intut. Lah nggih masa. Ya ora diambung intut lah. Diambungi kuwi lho sing ora genah lho. Bareng dadi randha malah ora genah. Ana mah buntut barang. Iya. Iki acarane tasyakuran perkawinan. Perkawinan nggih, Mbak Sekar Sari. Mm-hmm. Aku gilingan gone kowe, Blek. Kepripun? Gone tanggane kowe. Tanggane kula. Tanggane kowe kuwi wong dadi penganten, wong iki ora weruh kabeh alias picek kabeh. Oh. Gone kowe, ngono. Alias nah, pecek. Penganten kuwi kepenake seneng iki malam pertama, Blek.
Lah aku senenge malam pertama. Lah iya, malam pertama ki senenge por kaya kuwi. Lah gandeng pengantene tanggane kowe ki pic kabeh, mlebu kamar, kuwi terus mamah lampune pateni kaya kuwi. Monggo mate awet sore monggo. Oh. Iku yo. Magan anu pun dipateni kawi sore. Mergane niku pengantene loro PCK kabeh. Heeh, kaya kuwi. Nggih, dadi ngerti nek darane ora dipateni-pateni. Iya. Nah, terus sing wadon kuwi turu mujur ngalor, sing lanang mujur ngidul, wong nyatane wong picek. Beda-beda. Heeh. Terus nah, terus sing lanang kuwi tangane grayahan ra? Grayahan. Grayahan ngemeke bokong. Mamah bokong kamu kok alus temen, bi kok jokowi black? Wajan, lah terus jebule? Sing wadon ngentut. Oh, niku pengantin wadone ngentut. Ngentut di mek-mek bokongnya ketini pipi. Oh, dene ngentutan temen gih. Gitu. Lah barang ngentut wong nyatane ngentut pengantin ya ora muni, ning mambu kuwi. Oh, mamah, apa kowe urung sikatan, bi kok jokowi black? Oh, lah terus? Ya terus lanange ku yo gebres-gebres ora karuan, Blek. Oh, jebule? Jebule kentut. Oh, jadi anu udu rai, udu pipi tapi bokong. Bokong. Nggih. Niki Klaras Pangkur Banyumasan nggih. Yo, Pangkur Banyumasan. Dicocokaken. Suarane apik lho. Urung. Kereng. Urung. Apa kowe budek apa blek? Kula ora budek. Lanang apa? Mung ora krungu. Raden Aranya. Waraku Raden Arya Werkudara nang ndi Mbah Sina? Raden Arya Werkudara kuwi kaya apa, Blek? Nun. Wayange kaya ngopo? Iki kados Mbah Sina niku kumise bepeng. Kapura bepeng kumise. Wah, tapi barang divaksin kejebur. Kejebur nang ndi, Blek? Lambine maksude banget marase sing nganti diperes nika. Oh, keringetan no, keringetan nggih lah anu banget marase. Lah kula tak takoni mbah wong karo dome tuli gedhe mbahe. Wong anu wedi kok wedi karo dome siko. Padahal Mbah Sina duwe dom oble kok. Nggih duwe dom ning kon. Dome kinup. Jarene Mbah Sina wau dome gundul. Ngaturé ngoten. Oh, dome gundul nggih. Kae Mbah Sina lagi jalan-jalan pokoke marem banget jere. Niko sering nanggap payang jenengan nggih, nang wayang golek. Nanggong nggih. Ping tiga niki, pun. Ping tiga niki. Mugi-mugi sering nggih Mbah Sina. Wah, jan mantep batuli udud. Mlaku-mlaku dubengi kabeh tekan ngono meringana. Ngopol-pole geri nyawer niku. Oh. Sangga senenge niku. Nggih, banget senenge. Monggo. Nyata. Lamun satria jadi pati niki enten anu malah niki di syuting bareng. Oh, di syuting. Teng apa ya, Mas? Dari mana? Hah? Oh, dari tadi. Syutingnya kok karuan tekanannya kami sore. Kayak di syuting anu saking sinten? Avi syuting nggih dari Pemalang Pekalongan. Oh, Pemalang. Avi syuting niko gambare engko jadi dhewek gendong banget nang kana. Ya sing paling ayu dhewek kowe oblek kok. Nggih, ayu nggih nang petengan. Iya. Alhamdulillah, Blek. Alhamdulillah nggih. Diwene cungur cilik ora apa-apa, Blek. Serawat cilik mboten apa-apa disyukuri mawon. Disyukuri. Gusti Allah kuwi melas karo kowe, Blek. Oh, jelas. Nek jantung cungure cilik dalehe nang gone. Jajal nek cungure kowe dalehe nang kene. Nang bathuk. Lah iya. Ya malah jarene nuju cungur, jarane conon. Iya. Preko. Sekian kekuatan
bener sederen. Nggih. Padhi, pad bener, Mbok. Nggih lho, Ras. Mung tak nyung-nyung ora ngerti. Jenengan kan asli Banyumas. Oh, nggih lho, Ras niku. Bener. Gede kuat simber cece iya ini gede dumur gede ke simbar cece niki simbar teng mriki niki kebek lah simbar niku mriki nggih simbar kuwi ning endi simbar mriki mbok simbar kuwi jenenge simbar terus nang dhuwur rambut rambut nang dhuwur lambe brengos brengos nang mripat idep nang dhuwur mripat alis nang isor wudel jenenge apa kok luru jek ngerti jenenge mboten benjut benjut tuh nek tiba kerungkep lah benjut nek tiba kerungkep ke ora benjut ke ora kenapa? Kungse ini buatan benjut lah lah apa? Gini kama wanungnya wedi mbak Tomeyar ngomong mudah bayarannya dipotong iya salah iya kok sakit ngeciblek kok dipotong kurang sakit yang cukup piring limo nggih ben. Lha kok jan pas temen uli ngendikan ya. Pokoke nger kurang ya gamelan bareng tegawa nang nyong. Mangga yen yen ngendika ono bledek kok lara untu lara untu kaken mendoan lagi mama apa sih mas oh payek ya ngono kadarane kari kari ngeplok iya dasar satria prawira Brek. Nun. Ki nek cara minuman sinden sing nomor loro ki minuman apa, Brek? Ijin cilik. Sing niki. Nah. Niki cara minumane kan kalpun gadanan putra. Cara minumane niki Fanta. Fanta. Nggih. Lah nek jejere urung duwe anak. Niki dereng. Sprite. Sprite. Lah nek Sri. Aku. Asale putrane wis papat padane. Niki mangke anger Fanta kan anu putrane iki Fanta. Jenengan sampure dibeta mboten? Apa sih? Sampur. Bojir dulu. Hah, mboten. Kenapa? Ngibing Banyumasan. Oh, ngibing. Lah nyili bakena. Nyili. Nyewa iya nyili lho. Anu nyora gawa. Yo. Piye Bu, piye? Heling. Heling Heling kula heling yo aja ngendhat gunungane senapati Thank you.
monggo parian. Kok mandek blek nang apa? Parikan, parikan. Nun. Kok mandek nang apa? Mandek wong kendange mandek iki mandek ngono pedokan. Yo kok dongeng nyong duduk ora ketemu kowe blek kok. Kepripun? Dongeng nyong isi duduk ora ketemu kowe kok. Pantare kowe tak kawin nyong blek kowe. Masa sih lah. Koyo-koyo kok ngekrantil. Mboten kasune kok kula anggar dadi bojone jan panik pol-pol nggo ganjel kotak. Nggih lho wong garwane bayune sementara iki ngene. Ayu ku sementor. Nggih maksudnya ayu. Nek sementor iki tiang pipis niko lho, kakung niko sementur. Oh. Nika iki sanes. Monggo parian, Pak. Parian jiblek apa sapa sing parikan? Kula. Gedang klutuk, gedang kapokan, turu bengkuk ora katokan. Mendem-mendem jeblek mendem nge jeblek mendem nge. Kula anggar mendem nguyuk ngono nguber-nguber Mbah Sino. Jeblek anggar mendem nguyuk sanggon-gon. Tapi kan boten kados nika tukang kendange. Nang apa? Nika nguyuk nang dhuwur seng. Wingi nekula sing nguyuk nang toilet. Anggar nika nguyuk nang dhuwur seng moni agi ngapa mas berisik nang agi nguyuk. Rang. Wis rampung urung. Garis sepisan maning tang. Diobat abitna. Ya. Sing diobat abitake apane? Lah niku nginum obat abit. Ha iya. Monggo. Sal kene sal, tangi sal. Parikan. Ayo ngene, Mbak. Cah telu sisan. Niki, Mbak, Anas dan Solehan. Anu nggih kaya nyong gingsul. Tapi anggar gue gingsulnya main, anggar nyong kabean gingsul jadinya morak marik. Apa? Gingsulnya gue kabeh morak marik? Nggak, gue gingsulnya kabean untune. Anggar Mbak Sol kan ora. Sing parian Soleha, sing jawab jiblek. Mbak Soleha. Sepira. Sakarepmu. Ya sepira jajal duene sepira ngeleng. Anak kadak metu sungote. Jenengan sing jawab, Bu. Anak kadak metu sungote. Anak kadak metu sungote. Barang disogok metu. Kowe kudu tanggung jawab. Ana kodhok metu sungute, mau apa kowe kae? Barang disogok metu banyune, tanggung jawab kowe. Ayuh kowe. Kan ayuh apa? Kan ngene kamar mandi kan nika kan sokan mampet. Heeh. Mampet nggih. Kebek jebule napa niku akeh sampah. Ah, dudu. Barang dudu. Aduh. Wes ora. Utuh apa sih? Utuh jelas. Hah? Barang disogok metu banyune apa? Barang disogok metu banyune apa? Metu banyune lha niku. Ora, Cici. Duh. Ngobiar kowe tanggung jawab kowe. Utuh. Genanu. Gelot. Kamar mandi. Gelot. Mampet. Kamar mandi mampet disogok. Terus metu banyune asale sampe Dudu. Takono wi yoga tak. Jajal apa, Mas? Dudu. Ya jajal apa? Ya banyune putih apa ireng? Ya ora, ireng apa putih sih ya? Lah banyu bekas sabun niku kental, Bu. Bekas sabun ya putih. Bekas sabun putih, Bu, kental nggih. Oh, bekas bar sabunan niku kan
putih nggih bekasnya nggih. Dodo. Kene iku lho. Dodo. Kelote. Jeneng wis sing gelo. Jajal maning soal maning men dijawab ciblek. Jajal. Ngombe ekstra jus kemeplek kocos kocos kemeplek wis kocos kocos napa niku niku napa niku lah yo mbuh sing tak jawab kowe sing jawab kok nyu jawab kan nyu ngerti lah kula kan mung anu nggih mung ngenehi soal jenenge sing jawab sing jawab kowe sing tanggung jawab ya kowe apa niki apa jalan meneh ana tekek ana ketekek ngombe ekstra jos ana tekek ngombe ekstra jos tembe tempel wis kocos-kocos iki maksude ayo tanggung jawab tembe tempel wis kocos iki ngemban bayi ora tuh Tutup. Hah? Sanes. Apa sih? Yuk, sanes. Kenapa iki ngemban bayi kok iki gejebur kocos-kocos ya? Duh. Jajal anger tayang nyong-nyong jajal tayang apa ora? Semaur. Bedil bajing kena buntut tek jajal. Modiar kowe. Modiar ayo lek. Bajing kang ketok ajem. Jembatan merah. Iki dene nganggo jembatan merah. Nah, kan sing jembatan. Parekane apa flek parekane? Bedil bajing kena buntute. Oh. Bedil bajing kena buntute. Kayak jare ninine cicing keton jembatan merah. Duduk simbah jengking. Simbah jengking. Ketok jembatan merah. Jembatan merah ya berarti disemir. Oh, jembatan. Sing disemir iki apane sing disemir? Lah jembatan merah kan siki ana jembatan merah pada di semir. Jembatan dicat merah ya kaya penayagan ki Abang kan dicat gawe nyong barang kaya baik ya sing anu apa iki jenenge? Heeh. Gender kaya disemir putih. Oh. Ha, pan ora gaul, Mbok. Ha? Uan. Carite kok padha karo seragam yoga. Kena nyong seragame yagane. Oh, jatah. Gawan-gawan seragawan yagane. Gawane yagane. Iya. Randa jengking nutuki watu. Jal. Mudgar kowe. Randa jengking nutuki watu. Aku nyerah, Bu. Coba. Jawabane sing bener apa? Randan jengking nutuki watu nek ora jengking ora metu. Bu, niku saru, Bu. Bu. Jere sapa lah Mbak Andin lah. Saru niku Bu mboten sae lho niku di syuting, Pak. Loh, di syuting mungkin ini ora saru ki sing mari. Tegese iki apa? Tegese apa, Blek? Asosiasi ini niku ampun pernah-pernah Mbak Andin randa kepling nutuki watu nek ora jengking ora metu. Apa Mbak itu? Andin mesti kan ibu-ibu PKK kan? Ibu-ibu PKK pasti kan ada arisan. Nah, anggar arisan harusnya kan dikocok. Kan? Dikocok men bisane metu dijengking. Kelintingane dijengan metu lintingane jenengan. Oh, sing jengking iki botole. Nah, gelas cak anu gelas apa cangkir. Kan lintingane kan ibu-ibu jenengan ibu-ibu kan tempe iku dadi siji. Uduk. Lah uduk sing ana pangganen. Uduk banyu sabun uduk maning. Jaluke banyu sabun bae lho. Banyu sabun ngopen boleh ki sing Mbak Soleha sing kentel jaduke. Ya gari karep-karep pancen arep kentel sing metu. Yeah. Lah banyu sabun kan kentel, Bu. Nenjeng, oh iya. Nek jengking banyune putih. Hah? Nek jengking banyune putih. Ora. Ireng. Ora mesti. Lah kok genah anu kita dicopot ah. Wes yo, diterlanjutaken. Iya. Yo. Yo. Budhe Sri monggo. Budhe Sri. Kowe lungguh soal. Nggih. Mekala suketi and
matur nuwun. Ampun iki Mas Lupit, Mas Lenteng. Ayo. Nggih. Jiblek joget nganti ngumpluk kabeh. Nganti napa? Ngumpluk. Ngumpluk. Kaya kuban ngumpluk. Alhamdulillah niki sampun eling-eling nggih. Jiblek. Dalem. Mbah Sino jaluk caping gunung. Caping gunung, caping kuwi mengayomi gunung kuwi lambang kesuburan. Muga-muga diayomi dening Gusti Allah. Amin, amin. Ayo amin. Subur tandurane kabeh wong ing sejeruk sakiwa tengene Allahumma. Amin, nggih. Caping gunung kuwi sing dikersakake Mbak Supri Bilek. Oh, nggih, Mbak Supri. Monggo, Mbak Supri. Mbak Andin. Caping gunung Mbak Andin. Supreh tak du karo Ciblek. Andin karo Manopo. Amanda. Andin karo Amanda. Andin sini, Rena sini sama Mama sayang. Apa? Apa? Rena nggih Bu nggih. Apa Bunda? Sini sayang. Kena apa? Kula menawi caket panjenengan kedah kados niki napa pripun Bu? Lah mboten usah ngono. Kula mboten sekeco ndarani engko kepiye. Mboten napa-napa Mbak Su, Mbak Andin. Kok bakso, bakso. Bakso. Arep ngomong Mbak Andin tapi gene jenengane Supri Basu. Mbak Andin nggih biasa mawon ngadep. Biasa mawon nggih. Jenengan kesel malah. Wah ayu-ayu ning ora duwe jentik jenengan. Eh komplit lho kula gangsal lho iki lho. Lah niku buktine niku rapet kabeh. Napa adem nganggo kaos mini? Nggih. Oh nggih. Panjenengan mboten? Mboten, awake panas niki kok. Alhamdulillah. Sehat nggih Bu Ciblek? Alhamdulillah, Mbak Andin kula nggih sehat njenengan sehat. Alhamdulillah, alhamdulillah pangestunipun. Asli dari mana Mbak Andin? Kula wau saking Kabupaten Batang. Saking Kabupaten Batang nggih kula niku pun ngertos njenengan niku wah jan sinden lagi spiral. Eh kok spiral? Spiral itu kok spiral toh? Anu lho lagi mangan-mangan. Karepe piye karepe? Ngetren, ngetren. Mil ah? Lagi lah kayak kae viral. Lagi apa jenenge? Arep viral. Oh, viral. Nah, karepe viral. Lagi viral jenengan niku wae tanggapan. Tanggapan teng pundi mawon jenengan? Alhamdulillah wong kula nyatane sinden geleman Bu Ciblek. Oh, sinden geleman Mas Lupi. Alhamdulillah. Geleman. Oh, jebule. Geleman. Maksudnya geleman dijak iri dalang sopo wae iki gelem dijak tanggapan orjenan yo gelem wayangan yo gelem sing penting halal ngoten lho. Oke, okay. Pancen sing penting. Lah kok geleman-geleman jenengan wae kok geleman oh, apa maksudnya? Kok geleman apa mungkin angger gelem Mbak Sino? Andin. Kok malah ditawake Mbak Sino? Maksudnya Mbak Andin geleman. Bukan ah. Maksudnya bohong Mbak Sino bernanggap wayang iye dari orjenan penyanyi ini Mbak Andin iya no geleman apa udah geleman masalah apa apa gitu pokoknya ngerti jika ki aja di asosiasi ini di pernah-pernah itu buatan saru positif aja positif mawon aja negatif ini sih penting positif niki lucu positif corona buatan black black dalam dalam kue ki wong Jawa black ulang gitu kue bisa ngarani gelung. Napa? Gelunge Supreh ki jenenge gelung apa? Niki aksara kula nggih gelung napes nggih. Gelung sanes gelung tekuk nggih. Nggih gelung Jawa lah, gelung Jawa. Oh, gelung Jawa. Nggih. Lah nek gelunge weke Rustin aja. Nek kuwi gelung apa? Ya padha bae niku. Gelung Konde. Gelung Konde. Oh, Konde. Lah nek benten. Lah nek iki gelung apa, Blek? Niki? Heeh. Sing ngerti jenengan jan. Iki jenenge gelung Bokoran. Oh, gelung Bokoran. Gelung Kundi, gelung Bokoran. Oh, beda-beda. Gelung Jawa. Gelung Jawa lah nek kula. Wek kowe gelung kontrol semendi. Apa nganen iki ora apa-apa lah. Iki pancen temenan. Iki boten apa-apa. Mbok menawi produk Banyumas kados mriku. Jenengan ora usah ngendika kaya ke gelunge nyong apa mriki? Semendi. Men kae iki ya sing ngomong.
Tapi yo arepa gelung kados niki-niki wah. Ki wingi nyong pentas nang Jakarta, Mbak. Ki pentas nang Jakarta teku gelung. Niki mboten, gelunge kula ajeng ditumbas. Lanang apa sih? 50 juta. Loh, kok ora oleh? Walah larang banget. Kok mboten di kok mboten dingekke mawon 50 juta paling tumbase 20.000. Ya karuan, tapi kan karo ndase. Apa kok nyong ora ndas-ndasan? Kok diganti kacang hijau tengil-tengil. Ya, ya dipertaruhkan tetep ora bae. Dinyang 50 juta, kuwi karo ndase. Ali ndase, nggih. Kaya Mbak Andin. Jarite regane pirage jarite Mbak Andin? Niku kula riyen 200.000. 200.000 iki nang Jakarta bareng nyong. Niki dituku 3 miliar. Ora oleh. Ora oleh. Sebabe karo jerone. Ora uli ya, Mbak. Mboten. Panjenengan ngomong-ngomong pun vaksin dereng sampun nggih? Oh, saya sudah. Alhamdulillah. 2 kali dong. Apalagi sebagai public figure seperti panjenengan harus memberikan contoh kepada masyarakat. Sing dinut panjenengan lho. Lho jelas sudah. Arep aku lho nggih tetep vaksin lho, Mbak. Nyuwun sewu Bu Ciblek. Iya. Berarti panjenengan vaksinipun dosisnya untuk dewasa napa anak-anak? Itu pertanyaan. Iya nggak ngomong ala banget lah bene lho. Kula kan mung tanglet tok. Kemarin panjenengan terus pun vaksin. Vaksin 2 kali. Lah itu diberikan yang dosis dewasa apa anak-anak? Ya dewasa. Ora goyo. Ya masuk kon anak-anak apa nyong sekolah? Ya jelas ya dewasa. Pun ampun ngegas to wong kula mung tanglet tok, mengklarifikasi. Wis aku divaksin Astra. Astra ya. Apa? Astra. Astra gue yang ngajak Astra. Iya. Jere Astra ya lah. Oh, udah. Sampun kaping kali. Kaping kali kula vaksinnya. Sudah tetep, punya sertifikat. Ya jelas, tetap manut protokol prokes, protokol kesehatan. Iya, prokotok, pok, pro. Pro, mau darah di gelungnya nyong. Lendean nang protokol. Gedungnya nyong jarek aja lendian protokol. Pro niku nggih. Pro nggih protokol kesehatan. Protokol kesehatan. Nggih. Tapi niku masalah corona ada tembangannya lho, Mbak. Oh, wonten tembanganipun. Oh, ada. Pripun ada lagunya. Jajal men nembang corona. Corona ada. Pripun Bu Ciblek? Siji-siji tangane dicuci. Loro-loro. Maskere dienggo telu-telu jagalah jarakmu siji loro telu rungokno omongku. Wah, tepuk tangan dong kagum Bu Ciblek. Aduh, panjenengan kok cerdas ya. Ya Allah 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 Allah. Anu nang wetengan ben ora koperleje. Ada lagi. Ya, ada lagi. 4, 5, 6 atine ben ayem. 7, 8, 9 ayo padan donga. 10, 11 penuli beras. Sing pada uli beras mesti pada guyu. Ana patang karung, ana rong karung, ana iwak bareng endok, apel. Nyong sing ora uli. Lah panjenengan wong tesih alit nggih mboten sah nggih, ora terdaftar. Oh nggih. 12, 13 koronane bablas. Amin ya robbal alamin. Alhamdulillah seniki koronane wis ora nana. Alhamdulillah. Mugi-mugi ana ya menangkan-nangkan obes ngadong nggih. Aja mlebu ngene meng Indonesia. Betul sekali. Nggih, langsung ayahi Pak Mbutan menika nggih. Saking Mbah Sino. Mbah Sino. Panjenengan kok ketoke akrab banget kali Mbah Sino ketemu Mbah Sino, Mbah Sino. Oh, mbiyen anu arep dipacari ora sih. Gak mau kok ketoke ten ngandap niku mumpun aduh akrab banget ngeten lho. Oh, kena foto bareng dilalang anggo kae ireng nyong ireng ya sarimbit. Aki foto jebule Mbah Wadon nang nyong ora melu. Kelalen. Ujarku kudu bae ya, Mbah. Inje. Monggo 14, 15. Caping gunung dipun jenggleng nggih. Nggih, dipun jenggleng panjenengan joget nggih, Bu Ciblek. Kula nyanyi panjenengan joget. Kereta apa bayar?
Ayo segi. Niki pangudutane Mbak Sino lho. Oh nggih, Mbak Sino. Lah nggih. Mbak Sino sayangku. Aduh. Nyawer ya. Sape wis ngono wae terus. Padha turu. Tim. Padha turu timbang. Timbang padha turu. Apa keblek? Turu. Kula riyen lho Pak Wiyoga. Timbang padha turu. Kula turu sore riyen jenengan kok ngaku urung turu sore jenengan wis ngaku iki kowe sing turu ciblek sing koyo jejal mesti piyaga meneng timbang padha turu jenengan jatahe mawon nggih iya mau nyong mau turune turen nyong mau ene bae yo tur padha timbang turu sore. Tur. Tur. Turu Ma. Ya. Ayo padha mirsani wayang golek wonten bintang tamune Bu Ciblek. Anggih. Ije sing cantik. Amasa. Sing lincah. Kaya Nela Karisma. Alah-alah. Iya buah wes ben bombong. Yuk turu maning, turu maning, nembang maning. Yen memajang. Amang awas, ono turu nih teko. Turu, teko. Hamong anggo. Yatim piatu. Bu, bayi. Kok bisa gembrung. Ya, tak kudange. Iya, Mbak Sino. Mbak Sino arti kudang nang Mbak Andin, Mbak Sino. Mrene yo Mbak Sino. Lah jenengan mawon ben kelakon dadi pacare Mbak Sino. Kula nang kene ya nggo kae ganjel anu beras. Nggih wah berase ten mingking wah atas sanget nggih. Lah berase ora patut nggih. Luar biasa nggih. Alhamdulillah. Berkah barokah nggih. Lah wong niki Mbak Sino kan seminggu niku hajatan. Oh nggih. Nggih seniki gari esek. Esek suarane. Nggih. Mbak Sino tak kudangi. Kok ora rini-rini? Ning opo Mbak Sino? Wis turu. Sar. Kembang. Wae. Wetan. Gunung. Aku mentuli ngerti nyong jarane lho bisane ket mau sarso. Lah nggih, cilik piyayine ning gedhe nggih. Men seru men dadi Mbak Sino ora sareh. Nggih.
ben ora ngantuk. Otoli kemerdek. Terampil. Kendang pira jiro lupat lima moni kape. Ya iya latihane angel. Latihane angel. Latihane angel. Latihane ngopo cara ngono kuwi? Ngopo? Nggih latihan kendang. Latihan kendang, okay. Men terampil, latihane ngutil. Oh, dadi latihane ngutil rin. Nggih boten lah. Niku Pak, niku kendang 5 moni kape, biasane 10. Heeh. Didol. Nyong melu utang. Harga utang cepet. Panas. Hawane panas lan. Pepet penak ora. Or apena. Pepet ora. Blek blek. Ora mesti cocok penak cocok ora. Blek. Kalem. Pak D tak parikan sing jawab kowe karo ngomek Mbak Supreh kok kuwi jenenge Supreh. Oh, kula kepenake Mbak Andin. Aku tak parikan kowe ngemek Mbak Supreh sing jawab kowe ya. Oh, nggih. Kula sing ngemek buci blek mawon. Ora. Tuku centong kecemplung sumur. Bagian tubuh saya. Tuku centong kecemplung sumur. Sing tong ngono ki endi bujiblek? Tong disitong ya piye ya? Centong. Tong kok. Tuku centong nun sewu nggih ngemaki sadel. Tong. Ki kepengin nggih padha. Yang ngemek itu pada jeleng nang ini kabe berarti kepengen ngemek. Yang ini jadi ciblek kok ngemek. Iya. Nggih iki. Ngemek bokong keleru. Jungur. Pinter, pinter. Kadin jungur medun blek. Tuku centong. Pripun buci blek? Ku centong. Kayu nenongko medun ngati jungkur. Ngemek bokong keleru suka suka. Eh, kepengin deh. Kan ada suka suka kamu. Susumu. Sokong kono medun sekilan blek. Tuku centong bojoke kandel. Kandel. Mek bokong keliru wudel. Nah, ya. Saiki saka wudul medhun sekilan sing kowe weke kowe dimek dhewe ngene-ngene. Anu, tuku centong kayune jeruk. Ayo mek dhewe. Ngemek bokong kesasar. Ayo
bisa rudel mau barudel terus urutan itu kok rudel medun sekilan medun sekilan dikilan apa sekilan tolong laki lana sapa sing gelem aku anggar komilen bingung ngemek bokong tuku centong kayune jeruk ngemek bokong kesasar turi turi putih ditandur ning kebon agung alat tur tur turi turi putih ngemek bokong kebablasan tur tur Mbak jenengan maringi napa niku parikan ki segenan lho Pak Desa cethok. Aja sing turi turu. Turu. Dibales, buciblek dibales. Hah? Dibales. Ayo jaluk tuturi supre. Dibales. Tak ewangi yo, diwangi, tak ewangi. Saiki gentenan, wau jenengan kon parikan kon ngemek apa-apane dhewe saiki gentenan kon ngemek padha wae. Iya, kon jawab karo kon. Jajal tak jawabe. Awake dhewe CS yo, CS yo. Kene iki profesional, ngerti? Lah iya. Mau jenengan kedah profesional kedah dijawab sing cetha karo didemek. Wis. Nek ora diolor-olor ya Bu yo. Ya karo dimek lho. Iya, janjine dimek. Yo. Iya. Apa kira-kira ya? Tuku centong kayune jengkol, jengkol yo. Tuku centong kayune jengkol. Iya, ben jawab karo ben dimek to. Dalange kenten tuku centong kayune jengkol ngemek bokong alah masa ora wani yo ngemek bokong ngemek ora wani ora ora wani ora wani ora bakal ora wani ya mbak masa mempertaruhkan panggung beliau sendiri ora ana wong ora mungkin ora mungkin apa Black apa tuku centong kayune jengkol ora bakal wani tenang becik Black tuku centong kayune jengkol ngemek bokong kliru kontrol aku ora melu-melu lah jenengan kok cuci tangan ya cuci wong aku ngewangi jenengan ya jenengan sing tanggung jawab Black. Sepikul gedang sepikul jeruk ayo Brek mlakune ngegeng kegeden turi turi terus putih hati tantur ning kapan agung alat tur tur turi mbok jenengan sing waninan ngono lho lho sing waninan sing waninan yang kok turu ya aku we nyong turu ana sing nyong mau turu wis ya ya nyong mau turu wong nyong mau turu kok ae panas udan udan panas panas udan iya haling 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 Capi iki mengko caping gunung nganggo jaipong ngoblek kok. Oh nggih, sing kan sing kan jaipong. Sing jaipong siblek.